Pesuryane ku pertiwi ya laware toyo angkat sangit sang bayu anyar tasani tetap bramanam sasana tantra aku ibu pertiwi bumi ibu nami tanah bang rasa lah hai mangan bertarsa masing rapta tanggang karyatan paripurna seraweng janmo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manem Ingkang jawab salam kula dongane kathah rejekine. saji Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Sing aris buwan terbanteran nggih matur sembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama tokoh masyarakat wonten tlatah Sumber Petung adan-adan Burak ugi kang kawula hormati kang ameku ganti dalu menika panjenenganipun Bapak Supriyantono dalah Ibu Yatini ugi kang kawula hormati panjenengan sarumbit Pak Kiki Elisa kalian Mas Muhammad Dandi ugi kang kawula hormati Bapak Babinsa Bapak Babin Kang Mas dari Polsek Mangkunegaran ugi kang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ugi masyarakat ingkang sami rawuh dalu menika ingkang sepisan monggo ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten ing kalenggan menika kita saged empal manunggal nyawiji saged akrawi keluarga ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Supriyantono dalah Ibu Yatini kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Kiki Elisa kaliyan Mas Muhammad Dandi sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma sholawat salam boten kata lumen katur kunjung dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing kapulaken Allahumma amin aturaken gunging panuwun dumateng Bapak Supriyantono dalah Ibu Yatini sampun kersa nimbali kula sakanca campur sari mayangkara niken salindri kagem asung panglipur kagem nyaing sepining swasana wonten ing pagyan dawuhipun pinanganten Mbak Kiki kaliyan Mas Muhammad Dandi mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra putri ingkang saleh ugi saleh ka Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati sumangga dalu menika campur sari mayangkara niken salindri kula paraksa wonten ngarsa panjenengan wonten catur widowati mugi-mugi purwa madya wasana boten wonten alangan sambi kala menapa-menapa sugeng amirsani menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara nike sa